Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Gabung Pemirsa. Mohon maaf aku mau lali. HP-ku tak tinggal Mario. Berudah gaging kok dikit selak. Jujur pure. Ya seperti inilah. Mau fokus di TikTok gimana pemirsa. Oke, sambal ya Allah. Sambal pecel pemirsa. Sambal pecel diisi. Sambal pecel guys, tak ada nih pasti kayak sambal pecel lagi. Belum kok no sarapannya juga. Jadi yang ngecuknya santai ternyata. Aku tak mau dulu plastik. Aku nyimpen stok plastik. Tak mau ada guys. Sambal kacang. Tak salah ikut pemirsa. Ayo teh, ayo teh. Kenapa semuanya serba tak salah kulkas ya, karena yang paling aman ki aku nang kulkas pemirsa. Yo tak ceritani gak ono pilihan saliyane di salah kulkas. Aduh. Masalahnya kene iki gak aman. Ya Allah. Tidak salah kene pemirsa. Aduh, resik pemirsa. Saya engko tak ceritani. Sebentar ya, sebentar. Aku tak dono karo pemirsa nang jopo ya. Kita tahu nang dhisik kenapa tak salah nang kene. Yo amane nang kene pemirsa. Ki aku semulai nyecil jajan bodoh. Ya mungkin urung kabeh. Ki tak spilno pemirsa. Aduh. Oke. Duh, ngapain ndi ya sik pemirsa? Kena awu. Oke, pemirsa. Kita ini sarapan cucu. Aku mulai nyicil pemirsa. Ki kena awu karena tak salah nang. Iki male anak awale tak salah nang meja cilik ngono. Lah aku tak unggahno kenapa karena udan tak salah dhuwur. Karena kamar kedua ki jarang diunggoni. Kenapa sih mbak kok dijajane di salah nang kamar? Kuwi tempat paling aman karena sing tak kontroli. Iya sesegelan. Kuwi tapi tak salah nang meja cilik ngono bisa. Wis mulai ngijar sithik-sithik. Aku pokoknya secukupnya pemirsa. Masalahnya memang lebaran tahun ini aku ngedeni.
tahun kemarin masih aku lebaran nang Jepang tetep tak suguhi jajan. Nek suatu waktu Pak dolan, apa dadun dolan. Pas Pak buka omah rene tilek-tilek ndrala kok ana dulur mlebu rene kan yo ana pantese. Adat ning Indonesia kan seperti itu yo kita anu bisa. Ki memang aku tuku nang pasar karena memang nyejalku seminggu pisan siji ngono pemirsa. Jadi kas bakule ku ndasano ki ana ya tak tuku. Nek gak ana aku pesen iki anu Mbak Bu. Iki aku nyejalku sithik-sithik pemirsa. Kenapa tuku nang pasar kan blonjo sisan nyicil sitok nek brek iki sakake sing golek dhuwit iki mau Mas Santo pemirsa udah tak jelasno bolak-balik bahwa YouTube iki yo tak nggo sekolah ibaratnya ya dalam nek iso kena bonus bayaran yo alhamdulillah karena memang YouTube iki aku gak investasi yo tak syukuri pemirsa yo. Lah aku mergawe wong iki yo gak iso terus omah dhewean ya pemirsa. Omah dhewean, anakku yo dhewean. Jadi untuk saat ini tak jalani apa sing Allah berikan omahe pemirsa. Gak tak gawe pusing aku pemirsa. Asal kecuali kaya mbiyen ya aku sik kumpul karo ibuku. Aku mergawe anakku mbek dikontrol. Saiki omah dhewe ya dhewean gak ngumpuli wong tua apa maratuwa ya aku kudu ngalah ngopeni omah amane YouTube ki ya tak nggo ya kita tidak akan pernah tahu ya pemirsa YouTube ki ya tak nggo pelajaran kanggo aku ki memang ata mikir sithik-sithik nang pasar sitok ngono pemirsa tinggal kene wis mulai sekirane iki lho kas nggo kober agek mikir zakat sithik. Dene kan saya memang ya anggarannya mulai poso sampai lebaran memang ya banyak saurunge nek awake dhewe gak planning kudu merencanakan saurunge yo susah yo kuwi bisa. Awake kudu iso planning, iso prepare, wis gede rumah tangga kudu iso. Iki ibaratnya apa ya? Terus pernah tak ceritani ya. Delala kok ya aku cerita eneh gak sengaja ya maaf ya pemirsa. Wis pokoke syukurlah. Aku saling mendoakan kabeh-kabeh dulurku yang muga rezekine lancar. Bisa ya. Karena pengorbanan seorang perempuan dan seorang ibu itu hebat. Ibaratnya rumah tangga itu terus kudu gantian ngalah seumur hidup ya pemirsa. Nek seorang perempuan ya nek posisi kaya aku niki omah dhewe berarti kalau sing dikumpul wong tuwek yus kita harus ngalah untuk sementara waktu. Anak gede malah kita pikir selanjutnya iki planningnya apa ben aku iso ngewangi wong lanang mergawe. Tenan bersyukurlah sing isek cedak lah wis entah dikumpuli entah berdampingan karo wong tuwek isek dirawe wong tuwa iku hal sing paling enak nang alam dunia iki. Jadi maksudnya wong tuwa ya sehat ya seger waras ya dieman-eman wong tuwa ya pemirsa. Aku lah ya mau padha wae. Orang tua aku sehat, wong tua aku sehat. Duduk didolani pemirsa ya. Wis pokoke waktu dino kita balik noleh dan sebenarnya ini pemirsa
Aku ki wis toples. Sini. Sini ki aku ya wis tuku toples pemirsa. Cuma sekiranya wis cukup apa urung. Soalnya paling gak ki aku hari kepiro? Hari kedua lebaran apa hari ketiga ki aku wis meluncur nang Jepang. Aku yo lahir batin karo wong tua. Jadi entah aku ngerti kok rencana ke depannya, cuma sebelum lebaran ki masalah tak tarik rene sik ben yo gantian suasana nang kene. Dadi engko pokok genta-genti ngono-ngono yo mae ya tak dunungno ngene lho. Piye nduk ngene ana dulurmu sing dolan. Nggih, ngenten mawon nggih, Mak. Gantian. Nggih ngapuntene soalnya yo wong tuwa yo rong pasang yo gantian ngoten Mbak, Mak. Mak tak dunungno ngono. Dadi ben roh rasane aku yo bodho nang ngene wong tuaku kandung, yo gantian aku bodho nang ngene mertuaku. Mone mak yo takok terus tak dunungno mone, oh iya Nduk, iya sih Nduk. Wong tua saya mumpung sedo seger waras sehat walafiat yo gantian. Ternyata memang jenenge pendapat ataupun prinsip itu kan tidak sama pemirsa. Piye meneh kondisine karena memang wong tuaku yo ora tak kumpuli, aku nekene nduk tanggung jawab ngopeni omah sing ibarate iki omahe Mas Anto, dadi yo jenis rumah tangga merek wong lanang tetep aku tanggung jawab wong lanang. Lah ini kok tetep saate kono dulur mara rene kok gantian. Akeh juga tonggoku sing kene pemirsa. Gantian lebaran tahun iki nang kene. Dadi lebaran tahun ngarep ngene maratuwane ngono pro dadi. Ana sing maratuwane di ngawen kulon kono ya ana. Dadi aku ki belajar saka kuwi gantian. Dadi aku pernah ditakoki, aku Mbak nang Bluro iki bodho sok gantian sampean endi? Aku nang kene nang Cepu. Jadi aku tidak mau meninggalkan momen penting pemirsa yo. Mau meninggalkan momen penting. Aku bakal omah tetap dibuka, tetap didolani terus. Cuma kan yo gantian. Mumpung wong tuane sedo sehat, engko nek wis wong tua gak ono iku tetep getun oh iya candek kae aku kok bodho gak gantian. Kudune memang tekan yo jeneng disipe wong tuwa mbek sing enom iki kadang yo gak padha, cuma ben padha yo didunungno. Wis ae. Insyaallah bisa pemirsa. Iki terus sebenarnya tuku iki urung tak cuci, cuma karek sok jajane wis lengkap ngumpulne yo kuwi tak usuk. Pemirsa ya iki memang kontene tak donono pemirsa mulai nyicilku sithik-sithik karena apa ya karena duweke mubeng soalnya ya cukupe sing nyukupi Mas Anto bendinone ya aku anut Mas Anto cukupe sapiro Bu kuwi hubungno dhisik. Ya pemirsa, terima kasih nonton kontenku yang tak jelasno ya saurunge pemirsa aku takok. Kok mereka belinya di pasar ya karena aku nyicilku yo sitok-sitok pemirsa ngono. Sing paling cedhak nang pasar aku ya nang pasar. Terima kasih nonton kontenku, pokok aja lali like, comment, subscribe keluarga Mas Gopum. Tetap semangat untuk hari ini. Selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang menjalankan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.